Tarik napas. Timpat men nganti dadane muntup-muntup kae. Ora iso ya. Ora iso? Ora iso. Tandone kurang gedhe. Oh iya. Ndak rekoso to lenggowo. Mbok ya ditukokke pinguin sing ngukur 80 apa. Apa to kuwi? Tandon kuwi lho. Oh. Wis tak deleng omah. Ah iya. Rukone Islam. Saiki bahasane tandon to. Lah ya tandon, tandon banyu kuwi lho Mbak tegese iki. Wah, donga niku sing sae kok Bu Guru. Napa nggih? Nggih. Guru apa guru mutan? Weh. Lha jenengan niku napa? Guru apa? Guru mutan. Jenengan kersa guru muti napa? Aja ngono kuwi to marahi liyane. Maksude niku digrumuti niku digrumuti. Semut. Anu napa donga pangestu. Oh ngaten. Nggih amin amin yo. Nek jeneng kula kali jenengan niku rak nggih sak ora tarane tuwa aku. Oh lah nggih jenengan. Nek tuwa kuwi yo sembur yo tutur yo uwur. Nggih. Yo isaku ming sembur karo tutur nek uwur-uwur urung iso. Mengke tugas kula niku. Nggih to. Kula wur-wurke mengke. Nggih, kula wur-wurke mengke. Diwuri. Sak derenge, sak jam sak derenge dinggi. Iya. Sing modele sing bubuk niku kan diwur-wurke. Anu nembang, Mbak? Nggih. Nur, wah. Nggih. Wau teng. Mboten kepanggih rak nggih sami sehat. Wah, alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah, Mas Dalang. Wau pun teng transit pun kula briefing. Nggih. Nggih. Briefing. Nggih. Lah, napa jenengan nglindur wau ngipi? Maksudnya kula briefing niki kula. Rumah saku aku mau kurung di briefing apa-apa kok. Lah nggih ngendi kok nek pun di briefing. Kura. Tak kira nek ngimpi. Oh,
sajroning atiku nalika sroning atiku nalikane pisanan ketemu maka iki tembang apa kremenane pepundenmu sepuh sapa benane mbahmu Mbah Ayu sing gender to mak kalungan dadrung mah kaya pengender tuwa ah iya jan tuwa iya maka saka saka sarane Terima kasih.
gerak sak sak ya sak kasarateng mitramu ya matur nuwun. Ya, matur sembah nuwun. Alhamdulillah ya, Nduk. Ngopo, Mak? Bengi iki nyendikani dawuhe para warga ing laladan wana kasihan ngene. Oh, ngono. Heeh. Naturke panuwun. Heeh. Sartane ngaturake kula nuwun, wondene wis kepareng nimbali awake dhewe sak kanca sekolah laladan Gunung Kidul. Ya. Ana ngersane para warga ing dusun Wanakasian Desa Sajakerta Kecamatan Leksana Kabupaten Wonosobo. Iya. Naturke panuwun. Weh, luar biasa tenan. Iya. Nalika semana penjane Pak Kadus utawa Pak Dukuh nggone rawuh diderekke kanca-kanca panitia bapak-bapak nalika semana nggawake gula teh. Lah iya to, Mak. Heeh, aku rak dadi pekewuh to nek ngono kuwi iki. Iya. Karepku rawuh kuwi gek rawuh wae, rembug apa perlune jagongan sak tutuke sak mareme. Iya. Engko nek arep kundur mampir sikik ning pante. Iya, wong cerak pante ya mampir sikik ning pante ning Gunung Kidul. Iya. Malah panjenengan iki sok repot-repot nggawake gula teh. Iya ora apa-apa to, Mak. Ya ditampa matur nuwun. Ya ditampa matur nuwun. Muga-muga nggone peparing ora lokak ning malah kebak. Amin. Diparingi rejeki sing gangsar lancar ya, Nduk. Ya. Iki kajate bengi iki apa? Kajate ya iki bengi iki dalam rangka bersih dusun Wanakasian. Wo ngono. Heeh, iki ngiras pantes memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79. Oh ngono. Dadi ngiras pantes mengiki para warga ning kene nglumpuk kabeh iki tirakatan malam pitulasan. Ya ngeling satane ngeling-eling nglawan mengenang jasane para pahlawan nasional. Ya ingkang wis gugur ning paparatan nalika semana ingkang wis memerdekakan negara nyawake dhewe Indonesia Raya iki saengga dadi tentrem tekan seprene iki, Nduk. Iya. Iya, Mak. Coba to nek ora ana pahlawan-pahlawan sing nyingkirke londo-londo kuwi. Awake dhewe wis ora wayangan saiki. Coba nek saiki isih dikuasai londo. Iya. Wayangan ngene iki dok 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 kling slir. Ayo. Modar kabeh ora sida wayangan. Kuwi nek isih dikuasai londo. Nek saiki alhamdulillah negara kita wis merdeka, Nduk. Iya. Wis merdeka. Nek sing urung merdeka iki sing purik-purik kuwi doan yoga-yoga. Iya. Nek negarane merdeka, iya, Mak. Kaya sapa? Mbuh sing ikete biru dongker kae. Iya. Mau wis survei ning area kene. Iya. Hasilnya piye? Tak kok wange kono. Aku ya radang kok. Iya. Eh. Ki disusul karo sapa? Pesulap legendaris. Weh. Sapa, Mak? Mr. David Copperfield. Oh. Iya. Wis bali apa? Wong arep ninggali ngomah. Iya, engko bali rene kok. Iya. Iya. Dongane, Mak, dongane kanggo warga Wanakasian sing wis ngleksanani bersih dusun. Heeh. Dongane kanggo warga ing laladan Wanakasian ya, Nduk. Iya. Moga-moga sak pungkure bersih dusun wiwit bengi iki nganti taun sing kecandhak. Moga-moga digangsarake dilancarake nggone warga golek pangupa jiwa golek rejeki sandang pangan melimpah. Para warga sing mapan Tegal kepanasan tanduran dukun sewu tuwung rembaga panenit. Ap
apik hasilnya maksimal kabeh iso murang kabeh tumraping tangga teparo sanak kadrang mitra mitra kawruh sakiwa tengene munggah ana ing Desa Sajakerta. Iya. Sartane muga-muga Sri Semara bumi kemapan ana ing bumi wana kasihan kene tansah semulur nggone ngayomi para warga ngelatan wana kasihan. Amin, Mak. Heeh. Doa terbaik untuk warga dusun wana kasihan. Heeh. Eh. Ki awake dhewe mengucapkan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-79. Semoga terus jaya mengudara. Padak ke apa? Ki awake dhewe iki negara kaitane karo negara kok, Mak. Heeh. Ki ya sakurunge nembang okeh-okeh, Dok. Iya. Ki ngaturke salam-salam kanggo sedaya warga ning laladan wana kasihan Desa Sajakerta Kecamatan Leksana. Iya. Kadang mudha-mudhi karang taruna, Pak bapak-bapak panitia, ya sahabat-sahabat banser sing mau wis ketemu karo aku foto ning transit. Weh, luar biasa. Heeh. Mengayomi dan mengasihi, Dok. Iya. Kuwi wajib. Iya. Ora keri. Iya. Uga salam-salam kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Iya. Uga ora keri kanggo paguyuban Pandaguyu sartane PDKJA. Uga kanggo pamirsa live streaming ingkang nembe tirakatan nyambut HUT RI ke-79 Sugeng Dalu. Oh iya. Bengi iki oke sing padha gelar layar tancep nobar awake dhewe, Mak. Mbok nek nobar film liyane ya mbok. Iya. Banyak nek kebanyakan iki ngumpul iki terus kirane tontonan apa sing lagi live streaming ning YouTube iki disiarke. Iya. Ngaturke apa ki, Mak? Ngaturake lancaran bersih desa sing, Dok. Oh iya. PLBR, pelok barang. Iya. Neng sing bawa ben nganggo pelok bem wae. Pojok gathuk, ya digathuk-gathuke becarane. Nganggo kabel tis sapa kepiye? Iya. Sapa sing diaturi bawa? Ya iki karang lansaran bersih desa iki kanggo mbangun semangate para warga masyarakat supayane tansah nguri-uri. Adate aja ngasi ditinggalke ya kuwi bersih dusun utawa bersih desa utawa merti dusun utawa merti desa. Iya. Sapa sing ngaturke? Dene Mas Adi, Pak Pardi karo Pak Parjo bareng. Weh. Bareng ngono apa ge apik? Apik wae, apik wae. Coba ya urut saka Mas Adi tekane Mas Parjo. Oh iya. Mangga. Mike nyetro. Mangga, Mas. Apaan? Halo. Ngopo, Mak? Sing jeneng operator son iki nek wis dadi, terus tinggal turu. Iya. Neng terus anggere krungu aku muni mike nyetrum, ngono terus blendis klithih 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 klithih. Arek nganu gron. Iya. Dadi kuwajiban batu ayo Mas Aril ngawur aja ngono Mak. Piye? Wis sing mayang sesuk awan iki Pak Pardi lho. Weh. Tenane. Heeh. Lah apa piyai kene dong bahasane? Lah piye? Kuwi nek mayang iki gagrak Cirebonan iki lho. Weh. Ya. Ayo. Kana radang piye? Ngapa? Ayo bersih desa. Ayo bersih desa. Dene ngono. Iya. Nek karo kuwi ora. Piye? Ayo bersih desa. Awis nasional banget Betawi. Coba, ayo. Muri ato.
muri. Ya. Ayo tindeni. Ada. Sukar sakit. Ngarep tak wenehi pidana kok wong tuwa. Lah ngopo? Batal dawing Nalendra. Oh. Ayo, tindake Pak Parso ae. Wong sing tengah egois kok. Kliya, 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 angkliya to madakarya. Atau bablas ke sarung jagung makkah lah ngopo kok ndak dikira modo-modo marno laras. Aja dong. Tenang sih angger sing ngendang ke pepundenku sapa. Mbah Wanto Goeng kae dibablas ke sarung jagung. Iya. Kuwi nek marno laras lho kuwi. Iya. Nek marno ora laras piye? Ya nglaraske. Iya. Ing ya ngaturke tetembangan, Dok. Iya. Iki ben sigrak-sikik. Apa? Lancaran 45. Oh ngono. Diaturke kur karo kabeh ya, Mak. Heeh. Enggak. Kabeh ben nyekel mik sikik ora ana sing cengengesan ora ana sing jagungan karo kancane. Iya. Ya nek kemulan ora apa-apa to, Mak. Ora apa-apa. Karang adem. Iki mesti kelet apane? Anu mangga lancaran 45. Sampai jumpa.
17 Agustus sasi menuju taun 1985 menuju taun 1904 sing tenan to ya mangga Mas Rambate Ratahayu Rambe Sampang Saes Memuji Mreh Rahayu Rambe Sampang Saes Memandang bareng maju iki maca layang nduk ya akeh banget sing wis mlebu ning kiwa apa tengenku iki ya sugeng dalu saking Rama Eka Bilawa Padhepokan Surukubeng Tambun Bekasi nderek wungon salam kagem warga ing laladan Wanasaba mewah sedaya kemawon ya nyuwun gendhingipun ila gondang oh ya kok diaturke mak matur sembah nuwun terus iki saking Pak Waloyo Jayapura Sentani ya nyuwun pepiling kalian podang kuning oh ya santai wae limbukane tekan jam 5 kok nduk weh arep dadi apa saking Bulik Sri Mbejana nyuwun kitir sumilir kagem simbah adiem ingkang nebi mampan wonten ngene putune Mbejana oh matur nuwun oh ya simbah putri to mak ya diaturke mengko terus iki assalamualaikum waalaikumsalam selamat macam tulisan iki malam kaya selamat malam Mbak Limbuk kalian Mbak Cangik iya nggih kula badhe nyuwun lagu napa iki tulisane ra iso diwaca nduk nggih pokoke niku nggih kagem sedaya panitia matur sembah nuwun saking kula Pak Supianto matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wassalamualaikum iya waalaikumsalam tulisane ngono iya diaturke mbok siji iki sing aku lumantar WA yo akeh banget sing jaluk lagu liwat WA yo akeh iya kanca-kanca sing do tirakatan iki yo iso akeh iya iki yo ngedeke sinden saka ngendi mak amane tak warpe sing tuwek sih apa sing isih demaron ya sih sing nom sikit to mak sing kelas 5 SD kene ndi lampu aku ora ngurusi sinden sapa sing mangkat yoga sapa sing mangkat wis tak pasrahke sing bonang kae kok nduk iya sing penting wayangan aku cepak yoga ancor laras sak kanca ngono wae wis nduk iya dadi nek kowe diiringi PKK ora apa-apa ning paling mengilang gundule sing ngordinir iya ayo Mbak Yanti sing kelakepan kuwi jare pengen nembang iya
Ya ini ya segera kepan adem adem aku kan mau kademen ya orang gini-gini kok iya aku ya wis diweling karo sapa karo pepunden dalang sapa Pak Demo Pak Diputut Diki ngopo kowe ora kena mayang ngadeg lho tak pantau saka kene kowe mayang ngadeg-ngadeg tak plinteng nggih sih aku manut aku ning kula niku nek mayang nek mboten ngadeg mboten iso lho ha iya Mbak Mbak Yanti jumeneng Mbak Yanti iya sepote Mak Mbak Mas sepote Mas Yes, geng dalu. Geng dalu Mbak Yanti, ah geleleng sikile diunggah udhuke men ngopo. Mau kok? Diringi. Nek wong mlaku ki lak ya sikile munggah medhun. Alah men ora kelet kuwi. Manu nembang Mbak Yanti. Apa-apa? Anu niki wau pamundhutane enten kathah. Bunti sing di anu panjenengan. Pilih apa? Pepiling apa-apa? Manut nek kuwi manutan tak culik sih sisan. Kuwi manutan kok. Iya. Dasare nembangan anu mawon, Mbak, Mbak Yanti. Napa? Napa gambir sawit. Modar. Anu ki mau pepeling ki mau sing penak. Lakune. Iya. Pepeling saka Pak Waloyo. Weh. Mbah Waloyo. Utuh, Mbah Waloyo, Mbah Waloyo ki sing bar kerugen. Oh. Lah ngopo? Montore digadekke sopire. Oh. Ha iya. Ora nang wong ya sida to garap. Mbah, lagi stres kok wong. Iya. Angga. Pepeling, Mbak. Rukone Islam. Tarik napas. Dimpet men nganti dadane muntup-muntup ae. Ra iso ya. Ora iso? Ra iso. Tandone kurang gedhe. Oh iya. Ndak rekoso to lenggowo. Mbok ya ditukokke pinguin sing ngukur 80 apa. Apa to kuwi? Tandon kuwi lho. Oh. Wis tak deleng omah. Ha iya. Rukone Islam. Saiki bahasane tandon to. Lah ya tandon, tandon banyu kuwi lho Mbak, tegese iki. Nggih. Mela. Niki enten salam saking Pak Amin. Pak Amin Yudi Wisata. Nggih. Wah kapan ngirimi duit meneh ya, Kae? Ra elek to, Kae. Ora e ya dongane sehat terus nduk Pak Amin kuwi. Kae aktivis pandagi Yudi. Oh iya. Mela Mbak Yanti. Rukun Islam Kang Kang lima pun niki Katin yeah. Sehat dati Katin gak nawa wis tak tuntuni barang kok wajar wis Gak ngeblek Wih nek kokean mikir pinguin mau lo ameng limolas ae apa meneh kuwi katin dak no yo katin dak no mereng para sesama aja pada aja pada ditinggalke kula mboten no ayo men-men coba ayo bingung rukun Islam rukun Islam bu ya men toh sak gelem sing nembang toh kok do trigis toh aja toh senen sahet tate
kang angka siji kang angka kang angka loro salat dene kang ka aja guyu telu nek bawa ki aja nyawang masulis dadi ra karu-karuan. Iya mongko nek masulis ini adem ngene iki ilang. Oh iya. Ya iya. Tekane ndo arep kanggo kuwi lho landi ya mau. Sambat tangga teparo. Kon ngewangi golek. Sambat temsar. Iya. Ramadan. Ramadan nindak naposo. Kapat zakat. Ping limo. Ibadah haji Rukun Islam Rukun Islam sempurna. Mbak Yanti dalam jenengan tak aturi milih badhe milih Mas Roni napa Mas Mojo. Kula ki manut. Ora tak kon milih kok manut. Milih sing cilik apa gedhe kendangane maksude? Apa kendange nek saipun kan gedhe nek sing apa kendange Mas Roni kan cilik pilih sing endi sampeyan? Lah kula bunuh diri nek milih iki. Lah pripun? Iso diganyang aku. Weh. Ora ngono ki tegese nganu lho, Mbak. Profesionalitas kerja lho. Ora mawas mbuh kuwi teke kancamu. Nganu mawon Mas Roni riyen gek mangke Mas Mojo. Oh ya maruk. Takon milih Mas Roni apa Mas Mojo? Nek Mas Roni ya Mas Roni, nek Mas Mojo ya Mas Mojo. Mas Mojo. Ora kok digilir Mas Roni terus Mas Mojo. Iya. Yo kek milih ya wis diancem wingi. Gending sik akon ya nganu aku milih Mas Mojo. Oh Mas Mojo. Ya berpengaruh kok, Mas. Ya, maka. Oh,
matur nuwun lho Mbak Yanti. Dieling-eling. Sajali kok sik. Oh, lah panjene ora kon lungguh kok lungguh. Oh, nggih, tak ngadeg meleh. Selendange dibenakke. Ya ampun. Perhatian-perhatian apa? Ya pantese kok wong-wong enek wong nganggo selendang kok ndlewer-ndlewer kaya ngono. Iki malah tak nggo nunduk ngene iki lho. Lah ya nggo ndung lho. Mula mburi iki ditaleni. Iya. Ben ora ndengkleh nang ngarep. Tak omongi Mbak Yanti. Nggih. Wong nek agi ngerbini, mongko ra umure agi petang sasi. Ya kurang luwihe. Wah, ya di ngati-ati aja nyolot-nyolot aja. Boten. Aja parga ya aja. Ora tau parga ya. Ora tau ta. Ya gur nek pas butuh. Oh ya wis. Ya. Sing butuhke? Ya nek pas nyanyi ka lho, ki kendangane ana pargane ngono kae. Walah ya. Tak kira sembarang wong butuh terus arep tok pargo ini. Mboten to yo. Iya, lah nek ngono aku butuh terus. Ayo, ngopo ta iki piyange? Mas aku kok wis gek lenggah Mbak Yanti. Pun pareng lenggah. Nggih, pun. Mesake ndak liyane do melu-melu ngadeg. Iya. Iya dong. Lah wong liyane lenggah kabeh kok Mbak Yanti ngadeg dhewe. Iya. Iya. Opeling wis diaturke, Nduk. Wis, Mak. Ya iki dilanjutke neh. Lakon. Ora. Ki bubare biar padhang. Lakon-lakon yaene kok lakon. Ngaturke tetembangan meneh. Apa? Ki mau pepeling wis terus padhang kune ngono. Terus ya karepe sindene arep milih sik endi? Iya. Sapa sing arep tekan nembang? Mengko Mbak Nur. Sapa? Mbak Nur Tiana. Oh, ngono. Ya aduh dengkulmu mlecet. Ora dong mbadarke lelakon. Yo. Wah. Sinden anu apa sinden sing dawane 550 kilometer ya iki iya kaya dalan lho ba iya jane dalan apa sinden pripun Pak nggih ayo iki trane sing ditengake mboten namung sengenge nggih kula ya ditengake lah pripun ngaten niku ditengake to tengake ngaten niku wah ya aku tuh dhuwur banget ayo oleh delok ya anek liyane ra cukup ngene wis ketok ngono lho iya mancik-mancik sing arep tak panciki apa nek kowe iki nggih ngaturaken sugeng dalu bujange sugeng dalu Mbak Nur wah nggih wau teng mboten kepanggih rak nggih sami sehat wah bucang. Alhamdulillah iya alhamdulillah Mas Dalang wau pun teng transit pun kula briefing nggih nggih briefing nggih lah napa jenengan nglindur wau ngipi maksudnya kula briefing niki kula rumah saku aku mau kurung di briefing apa-apa kok lah nggih ngendi kok nek pun di briefing ora tak kira nek ngimpi wong radong kode alam iki menika ugi ngaturaken sugeng dalu pucangik kagem warga masyarakat Sojokerto nggih wono kasihan dusun Kapanewon kecamatan nek kene isih kecamatan Mbak ngene dhewe kono wis dibalek kene Kapanewon Leksana Leksana iya mugi sedaya pinaringan kesehatan amin kebagas warasan dan rezeki ingkang melimpah amin barokah amin Allahumma amin nggih nggih namung sagete nderek donga kok bujange wah donga niku sing saya Bu Guru napa nggih nggih guru apa guru mutan we lan jenengan niku napa guru apa guru mutan jenengan kersa guru muti napa aja ngono kuwi to marahi liyane. Maksude niku digrumuti niku digrumuti. Semut. Anu napa donga pangestu. Oh ngaten. Nggih amin amin yo. Nek jeneng
Kula kali jenengan niku rak nggih sak ora tarane tuwa aku. Oh, lha nggih jenengan. Nek tuwa ku ya sembur ya tutur ya uwur. Nggih. Ya isaku ming sembur karo tutur, nek uwur-uwur urung iso. Mengke tugas kula niku. Nggih ta. Kula uwur-uwur ke mengke. Nggih, kula uwur-uwur ke mengke. Diwuri. Sak derenge, sak jam sak derenge dinggih. Iya. Sing modele sing bubuk niku ana. Diwuru-wuru ke. Anu nembang, Mbak. Nggih, menika wonten dawuh Bu Cange. Nggih, niki mawon enten anu pamundutane podhang kuning kali liyane wae enten. Pilih sing ngendi menjan? Kidul milur. Podhang kuning. Podhang kuning. Bu Cange. Oh iya. Dibawane sik, Mbak. Iya. Ngapunten Bu Cange menika tak bindeng-bindeng watuk. Mbak nyenang menyang. Gulune gatel. Mbak nyenang menyang, Mbak. Iya. Gatel? Gulune gatel. Tak cecek udut tenan lho kowe. Wong ngarep seneng-seneng kok tok ganggu. Ayo. Nadyan. Nadyan. Wujud temung peksi. Loh, guru. Guru ki arep nyuwara nganggo rumus kok, Nduk. Iya. Pitagoras. Iya. Mbok ya njenengan ki ora nganu ngoten ngendikane. Kok guru-guru napa to? Guru. Kula niku dadi murid men mboten lulus kok dadi guru isa-isane. Lho mboten apa-apa. Lah guru niku rak syaratnya mboten kedah dados murid. Lah. Terus lah wong tani dadi guru iso, guru dalam pertanian. Oh, ngaten. Piye carane sapi ki men supayane anu agawe. Maka, Pak. Orang genah agawe talineng pranto. Mbak Nur. Inggih, Bu Cange. Njenengan mau Mas Dalang. Tindak mriki miyos pundi? Kula wau namung derek mawon. Oh ngaten. Mboten pati namati mergi kula wau. Kula omongi nggih. Nggih pripun? Ampun nawar Pak Ipung. Lah pripun? Ndak diwori, mengko alus manis. Awuran niku mboten semelang nek kleru. Oh beda. Beda lho Bu Cange. Bedane apa? Nggih bedane niku katokan kalih rokan. Oh nek nika rokan to. Oh iya. Ya wis pantes. Kae piyayi gontokane akeh kok, Nduk. Iya. Alus. Alus manis. Tur mrak. Asi. Ati. Lagi pamite wayangan tekan lokasi mah ngantemi kancane. Biasa nek kuwi. Kondange cah iso pencak. Hak musu enggan kon melana. Wi, ngapa? Difabelmu iki ngapa to, Mak? Sapa to? Sing manjak kuwi lho, cengengesan. Ha sekarang ayo to, heeh. Kula iki kademen lho Bu Cange. Kademen? Nggih. Angge kemulan to ya. Bingung. Kade iki, kade. Kade iki. Ayo lho. Dikemuli nggih mboten nganu kok, mboten mandi. Nggih mang nganu nglinggui yang lho, nggih. Nek mboten mandi dikemule. Apa ora mak kretek ngoten nggih, En? Napane? Nggih, napane jarike napa ngoten. Ngejak elek iki sajake. Mak kretek. Iki suarane dadi ngekel-ngekel kaya ngenten iki nek. Kademen niku becange, ya ampun. Kritik kritik kritik. Perkitik perkitik. Goleki si podang biar naik njaluk gendong jana haa
Ben engko ben gandrung Mbak Nur. Oh iya. Piyayi nipun ingkang pundi, Mas Etek? Menika ingkang wonten jero gong menika. Iki parapane Mas Etek ta? Mas Etek. Ibu bunga, ibu bunga ing a. Adek terangsang. Tiku. Selemongan. Lah tenan kok. Meneng transit iku sing udarasa karo aku. Sopo? Adekku. Udarasa pripun? Nggih bahas panjenengan. Oh, panjenengan ki mbok yo ora nganu ngoten niku. Fitnah ki lebih kejam dari pembunuhan. Lho kula mboten niat kula mboten kejam kok. Lah pripun? Anu nyanding bisa monggo. Nyanding bisa dadi tombo cocok ora piye-piye lah ngopo keran di asrat kok lambemu sejenis besok awan neng ngomah wis ora kerasa Oh,
Matur nuwun nggih Mbak Nur. Iya. Ana piyai kok jan. Ngapa? Kaya genter. Iya. Aja ngono. Eh, kuwi sinden gawan kotake mbahku, Mbah Kuat dadi samono nduk. Oh, ngono. Heeh. Ayo kuwi dadi geger ngapa? Kene iki dhisik arep nanggap antarane Suwargi iki mantep Sudarsono karo Mbah Kuat. Lah bingung sebab e. Lah ngarep nanggap dalang mantep ora kuat. Iya. Arep nanggap dalang kuat ora mantep. Iya. Akhire ra sida wayangan. Iya. Bedu mang. Iya. Podhang kuning wis diaturake. Iki nyante to mak nyante sekarang iki mengko limbukan bubarin sakno ya sekitar setengah loro ya wis pokoke engko gampang iya engko subuh leren iya medun iya medun arep medun arep medun ra apa-apa medun adus iya terus ganti baju iya jalan-jalan iya nang Amerika apa nendi terus terus kelakone oh iya iya mak kok saya esok ini saya oke yang meriksani nduk iya baru subuh ini biasanya malah sok kayak iya iya sekarang gak tegis apa meneh oke mbak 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 Yoga kepencet ngono ya kok terus lu doma itu orang yang ingin itu nampani amplop iya anggur pentas ini lema itu nganti entek amek kurang golek iya, penggawa wong semono kok gembrete kabeh. Ora apa-apa ngono kuwi malah marahi semangat kok, Nduk. Iya. Nek kuwi dhe ora ngono kuwi malah aku rumangsa curiga. Ulang apa? Lah warase iki nek ngono kuwi doan. Oh iya. Iya. Pak Ipung barange warase nek ngiringke awak terus tuat terus ngono. Iya. Rana-rana kok nggawa rotator karo sirina. Iya. Mbak Yoga pengen nembang dok. Oh ngono. Mau wis nemeti aku. Mbak aku kok nembang. Kok aku ora dikon dhisik dhewe. Iya. Iya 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 ti yanti. Iya. Ayo Mbak Yoga di sepoti Mas. Iya. Sepoti apa? Bebas. Enggak. Gentine juang. Geng dalu Mbak Yoga. Pripun sami sehat? Pangestunipun. Sehat. Jenengan wau medal pundi kok kula ora iso nututi mobilen jenengan? Lah jenengan wau lewat pundi? Kula lewat daerah Magelang niku lho, Jawat Asto. Kale? Oh. Daerah Magelang ne. Salaman ngono lho. Lah ya ben sopan lho Jawat Asto, ora salaman, salaman ora. Ya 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 ya. Daerah Jawat Asto ngono. Iya. Iya. Dongane kanggo warga Wonokasian apa Mbak Yoga?
iki jenengan jenengan sowan mrene iki dongane kudu sing apik mergo panjenengan iki minangka RT. Iya. RT lak nang omah. Ya neng ngomah neng masyarakat daerah ini jenengan nene RT gitu tekan tidak ya tetap RT. Iya. Dongane apa? Mugi tambah maju regeng. Nggih. Oh maju. Iya. Iya ya. Matur nuwun. Ya. Ki ana WA Mbak Yoga? WA. Suka suka Mbak Haji Eko Bilowo. Nggih. Ila gondang Mas Yusuf ampun kesupen. Kagem nyambut Bapak Bupati Wonosobo, Pak Afif Miwah, kagem keluarga. Wontening Wono Kasihan Leksono Wonosobo. Oh ya. Ki arep diaturke sing endi jenengan? Ngaturke sing endi? Napa mawon wae? Ki mau apa jenenge? Ila Gondang iki sing piye? Ila Gondang ngono ya. Mati-mati. Iya. Kiter sumiler. Aku wis diancam karo sing kaya limbuk iki ya. Hah. Sopo? Iya. Mbak Yukovia. Dek pengen nembang Kiter sumiler. Gak apa Vi karo aku Vi? Nembang jenang gula wae Mbak Yoga. Oh, nggih. Iya. Jenang gula. Mbak. Kira ana Anggi dadi aku ya. Napa? Biasanya kan Mbak Anggi. Ah sapa-sapa kena. Siap. Ayo. Ayo. Ya. Dibawani, Mbak. Kekarane. Ya. Kekarane. Awas, aja ngasih meleset. Lah ngopo? Kone ana wilah demung mabur. Oh iya. Aman kok nek wis aman. Kan nek bojone nembang kleru sithik lu sengit ra kira-kira. Dipendeliki ya. Heeh. Bunga krami. Tutup panda tutup. Iya. Tadi kelingan sik kae ya. Iya. Malah wis jenat. Jenat blok muatan. Wis. Caipong dongkol iki ya kae. Iya. Lah kae iki netizen ku kuat banget sing nakoke pendak-pendak pentas iki wis takoke kimpul mana enggak tahu, saya juga enggak tahu. Mungkin pensiun apa ku. Mbok murut ing apa apa. Mau ngarang gedek iki wis ora gelem mangkat ya wis aku ya ora iso meksake to, Nduk. Iya. Ku ndak malah ming keson Jombaya mergo mangkat wayangan melek bengi wong duwe vertigo iki. Pantangane ming melek bengi aja ngasi dibanteri. Iya. Nang mendembe klebon kok cah kake mbuh ngono. Iya. Jare ndek vertigo ya omben-ombenane. Tutu. Iya. Tutu. Pandu. Tutu. Amang hati bawi me lo yen yen gampang halo luwe gampang yen mbok madhep dene kasek demung angger bener ora digagas. Lah iya toh nek salah. Wah, lengemu-emu. Kaya karo bojone kok sia-sia. Kene weh, tak anu penane men. Ndok.
yen nangel angel ka Allah tan kenati anu nombas harta ya jenang ya kirang ramban sing sak ramban langgam ya mbak jee terus mengku sing ramban jaipong alus siap. Apa Mas Mokong kok kon Jaipong? Malah tekan dinding. Oh ngono. Iya. Ya, maka susah, sabar, sehat.
Matur nuwun Mbak Yoga. Iya. Nah, napa yai kok suarane iso kaya ngono. Iya. Dhisik apik meneh. Saiki Mbak San wis kenal karo sing demung. Rada suda. Mbah. Dadi koyor ketemu koyor iki dadi kan. Iya. Heeh. Nek nek obah sithik tenan. Iya. Mbak Yoga. Anu napa? Nuwun sewu, amit sewu. Nggih. Jenengan nglairaken kang putra menika sesar napa normal? Normal. Oh, alhamdulillah. Lah pripun? Ya tegese wetenge ra kaya tangga. Iya. Ngerti, Pak. Ngerti. Dulurku kaya ngono kuwi. Lho, niki via takon, apa to maksude? Tangga, tanggaku, dulurku ora mek tanggaku. Wetenge iki kaya trek-trekan trail kae. Iya. Iya, nah iki nek ngerti Mas Roni. Iya. Trile terus dinggo trabas. Hei, jenang kula wis diaturke. Iya. Weh, iki luar biasa, Nduk. Ngopo? Penjane Pak Waluyo Jayapura Sentani mau transfer 1 juta rupiah. Alhamdulillah. Iki kanggo nguripi kanca-kanca. Weh, heeh, Mak. Kanca-kanca kuwi dadi kabeh men ngrasake syukur-syukur didumke tangga teparuku kono. Iya, Mak. Iya. Oke, ana nawala meneh. Piye, saka sapa? Sugeng dalu Mas Yusuf Sugeng Makarya sedalu natas. Iya. Mugi lancar. Amin. Nyuwun ninggal katresnan saking Pak Wasana Raharjo Bekasi. Oh iya. Mau wis muni. Muni meneh ra apa-apa. Ngono kuwi bebas kok. Men kok tayub. Iya. Ki mau. Apa Mbak Via? Engko wae nembange. Oh iya. Iki nembang sing nembang ben Mbak Okta wae mergo Mbak Via iki lagi urung kelegan atine. Oh iya. Iya. Mbak Okta diaturi jumeneng, Mak. Iya. Sepote apa? Sepote apa ya? Kakang Mbak Yu jo lali do turu. Iya. Ayo Mbak Okta sepote sakunine ya. Wes kanca op sugeng dalu Mbak Okta. Pilujeng dalu Mas Dalang. Mbak Okta mesti lahirnya bulan Februari. Ngapa? Oktober di. Oktober. Lah tong kancaku iki jenenge Agit Sutsuga, nek diwalik 3 Agustus. Iya. Oh, ngono. Ning lahirnya Januari. Oh ya, aku Oktober kok niki, Mas. Oktober nggih, Mbak. Positif pula Oktober jenenge Okta. Nggih. Mula kok cilik jare galuh. Jare galuh lho iki, sing ngomong galuh lho iki. Cilik apane, Mas? Ayo mbuh to. Hah? Mbuh to. Aku rumangsa aku lemu kok, Mas. Ngono. Mosok cilik. Ora apa-apa, Mbak. Aja jenengan aja insecure nek. Wah, kula mboten insecure kok kula. Mboten. Malah iso tok nggo umuk. Oh, aku lemui mulya, lemui dedet. Bahagia. Bahagia. Lah iki ndok kuru-kuru ki ndok rakopen poko piye to. Ora. Nggih to, Bu. Wah, kula ibu-ibu. Ngono. Dadi banggalah jadi lemu, Mbak. Bangga. Bangga. Jadi mboten sah insikur nggih ibu-ibu. Lemu mboten napa-napa. Lemu mboten napa-napa to? Nek bapak-bapak niku seneng sing lemu napa kuru? Oh. Ah, lho. Remene wis sing lemu. Oh, padake kok ya.
Ayo. Mireng piyambak to niku Mbak Limbo. Lah nggih. Iya, aku ya seneng wong aku lemu kok, Mak. Iya. Iya. Lemu, lemu yo, lemu tegese lemu sing mulya ki lemu sak awak, Mbak. Kadang kala ana to sing lemune manggon. Iya. Sik iki tak genahke nek iki. Lemu manggon ki contone ning ndi Mas Danang? Ana lho wong ki sing mangane aku. Mangane akeh. Ning awake cilik sing gedhe sirahe. Iya. Apa gek kuwi kira-kira? Heeh, kaya wis ngono wae, wis ngono wae. Iya. Nek sirahe sing gedhe ki wagu. Wagu. Wagu ta, Mas? Iso mlebu ning ora iso metu nek. Anu nembang, Mbak. Oh, nggih. Lah masalahe nyantrol. Iya. Napa menika? Maka palu, iya. Ora apa-apa, jenengan lemu ki tegese mulya, tegese dedet. Iya. Amin. Lemu ora apa-apa. Penting dedet kok. Nggih. Napa menika tembange? Tembange manut jenengan, jeneng nembang napa? Di luar pamundutan mboten. Subhakastawa. Sepoka sawari nenggo. Apa ya? Napa pelek napa slendro? Napa kijing miring napa? Aduh. Ada yang. Kitir sumiler kalih ninggal katresnan nggih, Pak. Nggih, pilih sing putih. Kula ninggal katresnane mawon. Oh, ninggal katresnan. Lah emang Mbak Fian emang aku kitir ngono. Iya, iya, iya. Selamat. Iya. Selamat wong ora celat. Heeh. Nggih kula kitire, kula boten celat. Sing celat sinten niki? Yoga. Ah nika Pak Ipung nika. Nika. Nika ilate cawang nika. Iya. Nggih ninggal katresnan nggih. Nggih, ninggal katresnan anu mengke kitir sumilire Mbak Via. Iya. Ye. Sing cetha nek ngendika kitir sumilir sing cetha kitir sumilir. Ndak krungune kepranan, monggo. Ya. Ninggal katresnan, ya.
sliramu bae aja lali pamaliku iya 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 yang setia satu aja nuwun kula niku salut kalih jenengan lho Mbak Uta. Nipun salute. Ning atase nuwun sewu wong awake semono. Awake semene. Ning energike luar biasa. Energike kula semangat mergane. Lah iya sing Mbak Yanti sing kuruwe meng lenjogan meng. Niku dereng sarapan kadose Mas. Dereng sarapan kadose. Dasare aras-arasen. Iya. Matur nuwun Mbak Uta, sehat selalu dijogo terus. Amin, matur nuwun. Nggih. Lenggah iya iya piyai len joget sigra iya sapa sapa oh Mbak Intan iya mangga Mbak Intan di sepoti oh iya anu ki ngapa apa wis lega le mayang lah ngapa kowe sing nganggo kelire teke dhewe wisan. Oh. Iya, ning ana sing makelari sapa? Banjek kuwi. Ha iya. Biasa kuwi madeg makelar, iya. Sesuk arep takjak makelari proyek. Iya. Lah kuwi ra anteke Ki Sumarno Purbodarita. Iya. Gaweane sapa iki, Mak? Gaweane Mas Andrea Susanto mbayat oh ngono. Iya. Ki aku meng njaluk kok. Ora mbayar apa ora. Mergo transfer, iya. Iya. Sesuk suwe-suwe rak gamelane teke dhewe nduk. Iya. Ayo suwe-suwe kok ya, Mak. Ya alon-alon bertahap. Sesuk tuku rancane tok, terus wilahe nganggo wilah sing iki. Iya. Ngono rak terus biaya sewane rak terus meng biayai tenaga karo solar. Iya. Apa? Kuningan. Kuningan gunen lawuh. Iya, ki mau Pak. Wasana wis transfer 300.000 nduk. Oh iya, alhamdulillah ditampa rezeki ya Mak saka penjare Pak Wasana Raharjo. Heeh, engko didumke. Iya. Dumke bocah-bocah sing mau ndelok ning kene. Iya. Neng gandeng ora tekan esuk ya ora sida, tak pek dhewe. Iya. Wis dipinangkani pamundutane Pak Wasana Raharjo. Iya. Ki dipinangkani meneh. Iya. Sapa sing kon nembang? Penyanyi Mbak Intan Pariwara. Oh iya. Bis. Mbak Intan Pariwara, ya. Sepate apa, Mak? Jeruk kerut atute. Tak apa. Tupil wong lekan golek momongan ndas mundi ndak pundi kok ndas mundi nggih sugeng dalu Mbak Intan wah piyayi kok jan semu iya semu ngapa? Sak obah pola iki wangun disawang nulu nduk. Oh iya. Apane? Lho jenengan maksudnya lho gendal-gendal. Sing sopan to. Pelecehan. Yeah. Gak boleh body shaming. Nah, kuwi. Nggih, sugeng dalu Mbak Intan. Nggih, milu jeng dalu. Nggih. Mas Dan. Iya. Sowan wonten ing wana kasihan. Iya. Kidung ngapa ta iki? Ayo lho nembang lho ini.
Ki bawa enten WA saking Rencang. Napa? Ngendikane jenengan duet kalih Mas Galuh Lintang Asmono. Apa? Wis pokoke sing duet Mister Mendem kuwi. Iya. Ayo ngadeg. Ngadeg apa pilih tak? Monggo Mas Galuh. Monggo Mas Galuh. Mas Pur, Mas Galuh Pur Purwo Purwaceng. Ya. Wis tekan rasa seperti. Ya. Sugeng dalu Mas Galuh Purwo Durjono. Hei, sugeng dalu Mas Yusuf. Nggih. Aja Durjono to, mosok aku ala banget to. Lah ya ala tanpa rupa jenengan niku nderek kula. Saking nemen ya. Banget. Di anu no, yo nek. Oh, nggih. Wah. Iki aman to? Aman, Pak. Wis aku wis steril. Wis steril padake. Maksud e iki wis wiji. Wong ngate. Wis satus. Apa? Eh Mbak Intan. Pripun? Niki ajeng teng seturan menjaluk sangu bojone lho. Iya. Malah disangoni nggih. Mbah kok. Itu widodari iki yo ngene iki wedo. Carane ngono ben ngono kuwi kepiye carane Mbak aku? Anggere ndek bojo edan nggih ngoten niku Mas. Wong arep ndugal kok disangoni. Ya warasmu ki nek ndugal kok pancen. Nggih. Iya. Diizinkan ya. Niki kula ngaturi budhe nggih. Mboten mriki to wong wedok kok minggir-minggir cemplung kowe. Yo, tengah mawon. Nyadong dawuh, Mas. Nggih, nembang. Nggih, siap. Liyane Lintang Asmara. Waduh, aku wis arep seru saiki mau. Ora. Oh, oh, oh. Sih, yo. Lintang Asmara mangke. Kenapa? Lintang Asmara. Oh, nggih, ben metu seriusane yo. Ora, mboten. Pun. Apa njaluk apa nek ora liyane? Mboten maksud Lintang Asmara ning seriusane mboten. Oh, ngono. Pun tuwa, Mas. Tak kira nek arep terus arep nganggo cengkok sakaratul maut. Iya. Boten-boten. Iya. Pun dadi sengene yoga-yoga. Widi. Si yo. Wong kok gemeske. Wong mau nek tok ta to Mas tak smekdon iki. Apa kowe iki kuat wong ora sak babak ora sak traju kok. Maksude sing nyemekdon mriku ngono. Di smackdown lho. Nyenengke pawakan iki. Niki nggih, niki menange Mbak Intan iki rada tinggi. Oh ngono. Nek aku cendhek nyapa? Wah, ipel-ipel kon. Hei, hei, hei. Anu. Ipel-ipel. Bokong dilumahke ngomong digenahke. Bokonge? Bokong wajan. Nggih. Genahke. Sampun. Ipel-ipel engko. Ya. Langsung. Apa? Monggo Ndara Wiyaga. Waduh. Ndara Wiyaga? Iya. Yo. Siapa? Orang. Mbak ngono. Gemes banget. Let's not.
Basake sing nang omah Budhe no. Basak. Aku tante wedi. Mati anjir. Basake anake kowe. Tante, makasih. Makasih, Mas. Ya. Kok makasih sama tante, emang kamu ngapain? Ah, sudah. Oh, sudah dipenuhi. Full tank. Iya. Maaf nggih, seriusane metu. Ora apa-apa. Tresna. Iya. Iya, Mak. Kowe nek mayang apik. Apik piye? Wah, nek ngombangi ya. Dedeng dedene nino nino. Pun sang kanju ulang top lu wonten. Kenek ngelek piye? No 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 no. Aja. Cengkok iki dadi cengkok. Cengkok sakaratul maut. Iya. Iya. Pripun Mbak Fia? Oh, nggih. Iya. Mbak Fia ngacung, tangane wis nginangin, nginang. Iya. Sepote apa? Sepote sik, aja ngadeg sik, aku tak mikir sepote sik. Apa sepote? Sing kira-kira mentok mentok tak kandhani mung aku mo angesine sik maca aja ngetok ana kandhang bae mentok menda menda mlaku mung rene iku kok suarane entheng lha ngopo biasane iki nggih Geng Dalu Mbak Fia nggih Geng Dalu dipilih sikik mike sing endi sing kira-kira nggih niki nyon tulung dunggahke Mas kajenge mboten rekoso. Konek piye to? Lah ya tenan to. Konek rene gawake ondro lho. Iya. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kalian bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon warga dusun Wonokasian nggih. Mbu, anu heeh nggih. Wonosobo. Wonosobo. Mugi-mugi diparingi sehat, amin. Lancar rezekinipun. Pokoke sing doa sing terbaik, terbaik. Nek mriki panenane napa to, Bu?
Barang-barang enten Bu. Wah lah, alhamdulillah. Sik Mbak. Apa? Leh ngomong kok kaya wong pileren iki ya kene. Lah ngopo to? Adem lho nek kene iki padake. Ah, biasane adem kok iki malah. Ora lek. Kiyeng aku kono iki ora adem soalnya panas. Ning Bantul Jogja iki panas. Ning mriki nene kene iki adem ngono lho maksude iki. Ah, terus ngompleng carane ngomong ya ora kudu di ngonoke. Lah terus piye? Biasane nama, "Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu." Pisanan rene iki men ketok rada halus ngono lho. Ayo ya logatmu gawan ki aja tok tinggalke wong biasane. Nggih, sowan wonten ing dusun wono kasihan. Ora mergane iki aku nek karo apa ngomongan karo bapak-bapak, ibu-ibu sing sepuh-sepuh ngono ki aku ngajeni lha nek karo kowe ora. Ora to? Ora ngajeni ya wis, amplope ra usah dikekke, Pak. Nggih, ampun Pak Ker. Ampun ngoten. Kalih dinten lho niki Pak Ker. Nggih, Pak Ker. Iya. Nggih, enten panyuwunan Mas Dalang. Ngendikane jenengan ajeng nembang kitir sumilir. Oh, kula mboten nyuwun lho niku mau. Alah, batin tidak bisa selak. Alah. Wis sama ngono kok niku. Nggih, remen mboten Bu kitir sumilir? Remen. Oh, nggih. Manut. Oh, manut. Nggih. Dipinangani. Dipinangani Mbak Fia. Nggih. Mbok nganggo bawa. Nganggo bawa. Oh. Ayo sak-sak jenengan penting muni to ya. Padune men suwe to. Nggih. Bubare jam pinten niki, Mas? Nggih, jam 6 bubare. Oh, jam 6. Nggih. Telek. Eh, kuwi guyuku lho. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa. Niki ajeng dibawani napa? Manut panjenengan. Apa ya? Nggih. Lambu. Nggih. Jawa priyai kok grapak, grapya asumana. Semana, heeh. Iya. Iya. Nyon ngapunten iki Radi anu. Napa nggih Pak Moko? Nek Pak Moko pamrayogane deklamasi. Oh, deklamasi. Iya. Ngomong-ngomong kuwi. Ya nek ora gelem maneka warna ya anu bawane sak karepmu. Oh, arep kendang. Oh ya. Iki EKU getu-gete Gunung Kidul. Iya. Iki. Ya iki. Sampean kuwi ya, A. Saya sok ajar sih. Ngendang Jaipong. Urung iso aku. Ya acar ngendang Jaipong no. Ya sesuk tak. Wong duwe alat. Urung duwe aku urung tumbas kok. Ya sing duwe iki ya sing ngajari no, lho. Oh ngono. Iya. Ya sesuk tak golek guru. Iya. Ora usah golek wong. Kene iki ana sing iso Jaipong. Oh, oke, Mas Dayu iso. Mas Gai. Mas Mojo. Iso. Nek ajar karo Mas Hayu wae. Oh, nggih. Sisan sing adoh iki men kasil, maksudnya men tenanan le ajar. Iya. Nek karo kae engko malah ajare neng ora neng nang apa? Iya. Bapaknya sakrupa-rupane nggih. Oh, sakrupa-rupane nggih. Nggih. Kangenku tanpa upama. Iki pekaran iki kon geser aku iki kurang kalingan cagak. Oh ngono, karo cagake gedhe wonge lho. Ya engko kan kepotong. Cagake iso toleh to kuwi. Iso, aku ngelih cagak, ngelih terop, ngelih anis. Sisan bongkar muat wis. Lah aku iki lak sesuk bongkar barang. Iya.
Iki mau sing pasang debok rak sampean to? Boleh iya lah sak kelirmu barang iki sapa aku iya. Sing masang nek ora aku. Wes jan sinden kok apa-apa iso. Mong sliramu. Kang dadi telenge. Jadi mengganggu konsentrasiku. Halo, ngono kuwi malah main kulino. Ora ya. Rasa guyu. Awong seneng ora entuk guyu. Mah. Kowe iki seneng di atas penderitaanku e. Weh, lho ora apa-apa arepa kowe menderita gawe wong liya seneng iki pahala. Menderita di dunia sejahtera di akhirat. Apa iya? Ama batu. Alhamdulillah nek ngono berarti ngoten iku. Seliramu nate. Lho, sapa muni mau sing muni nate? Ma. Kaya fuso ngerem ya. Nang apa? Ala wong yo gur kecetit-cetitik liyane apik kowe kok. Iya ya. Oh, dipaido perunane lek gono. Iya. Lah wong pancen piagamu ki sok senengane maido. Ora apa-apa. Ming neng panggung yo, Mbak. Alah ning isor barang kok. Ngopo? Justru nang isore malah penak-penak. Manu. Penak-penak. Enggak le maido. Iki kon teruske ora. Lah ya terusno karepmu ora ya karepmu. Ya. Seliramu. Asale kanca-kancane nek karo Mbak Via iki ngerti nek digarapi ora taun nesu. Iya. Ngendika. Ya dadi kan ya kanca-kanca iki penak wae le ngeceh. Iya. Kan ngono nduk. Bangun chemistry iki ya dengan cara guyon ngono kuwi ora iso guys serius terus ora iso. Iya. Nyidam sari ya. Tresno lahir terus. Dadi kan kanca-kanca kuwi ya ketemu terus ngono. Jadi chemistry ini main kebangun antara Sinden Wiyogos neng karo dalang terus. Kene lagi bawa ape-ape kok. Nek pas ngik kowe tok kowe ora ngomong. Nek pas ape ngomong bae. Gembrecek. Iya. Tapi kan kancang-kancang senengnya nek ngono latihan gue membangun chemistry sini orang mangkat mati
Nah orang mangkat latihan ini rugi janjane. Mana rukun cocok sing latihan kok izin. Nggih, yo rasa karo nangis ngono kuwi. Ora. Biasa wae. Gojek kok baperan. Sopo sing baperan? Lho ya, kitir sumilir ya, monggo Mas. Sumilir. Saiki ngono ki aja nesu, Mbak. Ora ya, aku ki guru pak kowe sing kaya ngene iki sakjane ki aku ki ora tau nesu lho karo kowe ki, Dik. Alah, alah, alah. Sayang sik. Sapa sing muni cium mau? Ayo. Lho aku ki jane ki sayang lho karo kowe ki. Adung-adungake kowe ki dadi dalang laris, dalang sing kondang sing apik. Amin. Sing nguripi sindene. Heeh. Nguripi tak pupuk. Heh? Tak pupuk. Iya, lah ya mulane sindenmu ki kopen to, Le, lemu-lemu. Tak pupuk ning ora tak pangan dhewe. Ben kan pentas terus iki. Oh, lah nggih. Ki dongamu nggo aku apa? Dongaku nggo jenengan ya muga-muga sehat terus. Amin, amin. Muga-muga atine saya tetek nek digarapi wong-wong. Oh, lah ya. Lah kowe iki melu-melu garapi e mergane. Lho. Sing ngecak wong. Gojek iki mau kok ya? Lah ya gojek kowe kok. Oh iya. Ora tenanan kok ya? Ora. Oh iya, matur nuwun ya. Bacotke. Ayo, ayo nduk. Iya. Anginku ngambara
Di ngapura yang ngapuran sepira gedine luputku karo jenengan. Iya. Heeh. Wong Gojek iki fleksibel. Gede banget. Alah. Sepira ren apa-apa. Iya. Yo neruske lakon. Iya. Engko bacotke gara-gara lagu-lagune. Iya. Nyante wae kok. Tan sama apa maring sokmo. Sinok maya winaya yang asap sinimpen teleng ing kalbu pambukaning parana tangaren saking riya playaping aluyup pindha pecating sumpena so musuh pengeras ojati ong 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 kang lagi mandap saking sitinggil binaturoto negari ngastino negin noton derwati sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten lon-lonan sang Prabu Sri Bathara Kresna lumaku ngumrembyaken asta jemangkaken suku mandhap saking kedhaton negari ing Ngastina angandhi ingkang rayi satru ing bana keling nenggi Sang Raden Arjuna ya panengah Pandhu mandhap saking Stinggil Binaturata yen Cinandra pindha kembang ambabar gandha arum